Setunggal bakal setunggal monggo. Ya. Ayo Bali sing apik yo. Ha, ho. Ya. Konturipun para simpangan kepalang rawuh madani setunggal boko sawiji. Menika ugi kangge selingan ugi panjuwunan saking kadang-kadang Pandaya pecinta budaya. Oh nggih, ngamonten klebet wau. Nggih, ngesake lagu. Derek ingkang gumiyak kados kata wau panjenengan Bapak Dr. Andes Joko Hartono menika. Ingkang badhe derek nyawer kepareng menika panjenengan kadang-kadang pecinta budaya. Teman-teman juga PKJK yang hadir. Oh, PKJK kuwi singkatan apa Mas Joni? Aku lali. Pecinta apa ya? Jaran Kepang Purworejo. Jaran Kepang Purworejo. Kata banget PKJK lho Mas. Pecinta Jaran Kepang Purworejo. PKJK. Pecinta kesenian Jaran Kepang. Oke ini ana wong Purworejo kok kalah karo aku biyen. Aku kene Purworejo murid Pinang Yojo kok piye. Liwung ya Mas? Ya, diaturke Liwung. Ini permintaan juga dari teman-teman di belakang sana, khususnya kawula muda hadir bareng Pak dari Sanjaya, ugi sedulurku Detias, lemantan saking Astia Audionya Indonesia, Jaga Hidayat Live jadi untuk Anda semuanya. Yuk, cok. Yuk semoga yang badhe infak. Oh Mas nang jero lho Mas. Monggo katuran tidak nek nang jero kan nggone. Oh yang 1 2 itu yang Mas Bidi sama Mas Anom nanti dari. Oh setunggal boko setunggal pun pinangkani. Liwung ya Mas yo. Yuk Liwung gedruk harapan Kakak Hidayat bintang pendidikan Selaras Music Indonesia. Mak Dani udah tiap sudah menang ya. Ya, aku wis ngatek lho Mas. Ganku yang ngatek neng ketok kelihatan turu ya. Boleh maju ke depan sini. Yo.
segoro kahatan bisa lelohke atiku Lebare iki sing ana bapak mburine ra Mas? Ana. Masih ada? Ana. Top. Kan Lah aku sok kei turi-turi putih lho Mas. Ndak ibadah. Ngadeg, Mas. Ndak ibadah masana. Ning gere sak tembang mandek ya Mas. Gere sak tembang mandek. Kembang siji mandek, kembang siji mandek. Yo bareng. Aturi. Hei. Turi. Hei. Aturi ngabon agung terus. Aturi aturi putih. Ati tadur ngabon agung. Tetep leret tiba nyemplung. Kademplung gembang. Ya. Kira-kira. Wah, apik tenan. Bareng le perang dhewe. Ya loro kembangnya kudu kembang loro ya. Iki sing perlu tak sebutke sapa iki? Odu, sing punggawane kene. Heeh, yang punya kawasan. Sing kagungan kawasan. Jenengan asmane sapa? Oh Mas Anong. Anong. Ya Mas Anong. Gatekke Mas. Ya. Mas Anong 50.000. Terus. Mas Anong 50.000. Mas Anong 50.000. 50.000 beneno aku. Ayo. 50.000. 50.000. 50.000 beneno aku. Ya aku dadi nek ra we. Alhamdulillah. Ora sida dadi aku. Bariki Mbak Dani suntik kabeh. Apa iso? Lah iya wingi kan ora Iki Bu, sapa asmane Bu? Ibu Joko Hartono. Gentian Mas, jenengan aku ramani. Ini jalur lagi ora wani. Bu, niki ke ajeng sekolah ki ra disangu lho, Bu. Wah, dan. Bocah iki nek kon ngemis piterin. Ya, Masa nganu mboten mesake kalih kula, Bu. Lah. nek nembongke ra kesuwen ngene iki. Pak Joko 50.000. Asik. Terus 50.000. 50.000. Pak Joko 100.000. 1.000. Oh, Pak Joko 100.000. 100.000 paringno aku. 100.000. 1.000. 100.000. 100.000 paringno aku. Iya, sida mangkat sekolah. Ora, umpamane lagu iki diteruskan kan sesuk piye? Ora aku. Ngene iki terus aku seneng kok. Sing nang kono sing remuk sing ngendang lho ya. Mas dhewe ketok piye nek ngene iki, Mas? Kita aku ade. Ketok piye nek ngene iki? Kita ya seneng no ya. Tanda-tanda kehidupanku ada. Ya ta. Ana sing pengen disebutke mboten, Pak? Ora ngono ae lah Mas timbangane Ana sing pengen disebutke mboten? Ora ngono ae Mas timbangane Mas remuk. mbok nyanyianke ngewangi aku ta ya. Ora nek aku Mas aku mau aku. Sabda pandita Sisihanku kita tinggalani asik tresnaku kenomo mati Turangga Gagak Hidayat Astia iya ayo Pak kita senang senang sore Pak apa Bu apa Bu Bapak dan Renata Jogatono dengan anggota DPRD Kabupaten Purworejo yuk dadi limong atiku nalikane asa pisan ketemu alirmu ya isekoro tadadareno yang lalu yo
segoro Asik. tak bisa Lo di hatiku los asila gendong kemana-mana Adian Mbok bilih mangke Bapak Joko Atono kepareng kersa nyawiji paring dono swanten nggih saged dipun pinanggani. Menyumbangkan sonak emasnya, Pak? Iya. Sudah? Urung. Belum. Di request aja lho. Request mawon. Tugasnya nyawer gitu ya. Dereng cekap Berbagi nih, Pak. tugas, pokoknya kula sing nyanyi, Pak Joko sing nyawer. Dunia itu saling melengkapi. Sesuk bonusnya telulasan medun. Sesuk balikin nanggap ya Pak Joko ya. Alhamdulillah. Nek Pak Joko sunat ya? Ya wis. Oh, wis ta. Slametane sing Tak durung. kira urung. Slametane sing durung lho ya. Pak Joko anniversary wae. Anniversary ini kapan, Pak? Happy anniversary ini kapan? Ulang tahunnya kapan, Pak? Ulang tahun pernikahannya Dua kapan? bulan Monggo lagi. Gagak Hidayat siap. Oh, jarene tanggal 3 Oktober kok, Mas. 3 Oktober iki Oh, ya dari sesuk, 3 dino telung neh, dino ora neh. apa-apa siap ta, Mas? Free selo bos-bos ya. Turi putih. Turi putih. Salirin dipanyoba, bakira gampange apa. Bakira gampange apa? Dirampung Lewong nanti setelah ini permintaan dari Mas Anung sama Mas Benjo Satru 2 siap diatur ke yo. Rampunge sik nak. Nak Tias Sabdopan. Sabdopan. Hey, hey. Terus nganti rampung. Oh ya Joko Hartono sepanuwun minangka walikipun rakyat lanjutipun Bapak DPR kepareng sampun kersa nyawiji paring rezekinipun mugi-mugi pinarangan rezeki ingkang malimpah anggenipun ngayomi masyarakatipun ayem adem tentrem. Amin. Wakil rakyat yang amanah. Wakil rakyat yang amanah luar biasa semoga diberikan panjang umur Mas Amin. Ano sama Mas Benjo 1-2 diminta permintaan kalau sudah koleksi bareng kita teman-teman dari Bintang Bendika Selaras nanti diaturke simbah ingkang kepareng rawuh tentunipun dari Gemanti balik ke bareng kantor diaturke jeung Tias jika Pak Dani 1-2-nya Mas Anong sama Mas Benjo mau sawer bareng kita. Ica Astia Audio juga teman-teman dari kita sedulur-sedulurku ada dari kita Bintang Bendika Selaras Musik Indonesia juga sedulurku ada Gagak Hidayat Indonesia. Oke, masih dengan genrenya campur sari dangdut garapan gedruk nak lagu ini pun gelo. Gelo. Mugi-mugi boten gelo. Kula sakata saking kanca-kanca Gagak Hidayat Jejo hadir bareng kita TGH Terangga Gagak Hidayat Indonesia. Asik. Yo tuang lolo. Mas Anong, Mas Benjo goyang dong. Ayo karo aku. Iki lo bocah ganteng. Asik. Yo. Ae. Aho. Ngendi kon ku goleki. Ngomong Mengabdi kepingin ketemu. Sadaran tetap parani. Mongan nuruti. Lo.
yen pancene wis ra tresna mbok yo kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal godali los Dek dia Piye Mas? aman Amel ki arep ngapa Mel? Golek sing seger Iyalah Pak polisi niku Amel pripun? Pengen dipestel napa? iya Pak Ngelak padha katunggale nek ngelak ki aku sedina lho ya yo akuane nanti Mas Bintang burung tumbas oh ya ya enggak bali tak karo tuku Kaya ngene asik Astia yen pancen ditinggalake gawe kelo ayo alayo aslale yo ning ngendi nggonku goleki yo Senadyan aku tak parani wong nuruti nuruti hati asik bareng saiki Soko. ketemu Soko. ninggalake aku koyo sing nendal yen pancene wis ra tresna mbok yo kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal godali musik kaya kene iki aku toron berong kok bar iki tenan. Jan edan tenan apik tenan iki. piye nek apik go bali ya piye Mas? Tetap kudu tak go bali ra balik-balik ning ngene sapa. Kayak ngemper Ya. kaya ngene lelakon Gawe kelo ati salawase satu galeng lagu sampun purwakan lumayan saking Do Tias bila kepareng saking kadang-kadang bintang bertiga selaras tarian kembali ke Timas meninggal hadir untuk ada Astia profesional audionya Indonesia juga teman-teman Dronggo Gaga Hidayat hadir untuk anda semuanya yuk cok teater ke kater kagak misalnya lagi pun lumayan saking purwakan sedulur Gaga Hidayat Yo. Hey.
geni wisa murka mapur arahan ning panca sabot ulo sing netra linabaran sing kawelasan ingkang paring kamulyan sang hyang jati pangeran jiwangga kalbu samudra bebotan ing laku tumuju dhateng Gusti tekan akur batu mati manunggal kawula Gusti retek ati bakal mati mati ingsun tanpa pinanti sarana gagak ketaman mayu kaholo sepo yo sembuh. Oh, Yo mari nok bali apik nok. ayae. Ayo bali yo gendong yo. Ayo yo. Ayo gendong Mas Jani yo. Gendong kene aku. Ayo. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Op. Hei. Oh. Nah ya. Nah. Aduh. Mau apa aku? Aduh. Gendong. Yo. Aku gendong. Aduh, tak kuat aku. Gendong. Oh. Oh. Yo. Oh, oh, ah. Hey. Oh. Ah, ah, Aku milih kembali melati kembang mati. Aku milih kembali melati aman bengi kegowo ngimpi mergo sedang setengah mati. Mbak kira kembange apa? Hei, ya. Ayo pisan ya Mas yo. Ayo yo. Ayo. Hei. Oh. Hei, ya. Nah. Ya kali nok. Sisuk sekolah nok. Cium. Aduh duh. Hei. Ayo. Yes, full. Sembuh. Kita nang ro aku kene. Ya, kondur sing apik yo. Ya. Balik. Pisan meneh yo Mas yo. Hei. Ya, kondur sing apik ya. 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 Berikutnya monggo.
Yo. Kondur sing apik yo nak yo. Ayo yo. La. Hei. Oh, ho. Gendong. Ayo. Aku gendong Mas Joni. Yo. About Gendong arep Pak Buri. ngarep no. Ya. Ini. Mbok aku sing gendong. Oh, ho.
Kondur sing apik yo. Ya. Seduh. Ya, dadi pawang iki kudu rasa Mas Joni. Aku ya nek penarine 20 le junjung ping 20 ora. Balungku mlompok nek kocone sak nek sampean dadi pawang 2 dina ngono lho wis papat. Aku mawangi Pak Danik tok emuamuh. Nah, nek iki aku kuat nek iki aku. Aku milih. Ya, Indah milih sampai iki. Bayo. Pilihanku Pak Danik. Sing endi, Mas? Iki. Sing kuwi. Iki ya. Oh, iki. Wah, yo tuwa. Iki Pak jubo-jubo nek iki. Gek marep rono tambani dhewe. Ayo. Gak kuat aku. Piye, aku sing kendangi apa piye? Oh, kendange model apa? Angel iki Pak jaluke, Pak. Alon-alon. Disrateni siji mboko siji. Menclok ing wit ing sawo
sedulur Gagak Hidayat Indonesia. Astia Audio. Oh. Kader kagem para pandeman pamirsa pecinta budaya sedaya lawan kater ke Supanuwun Gang Sonten. Kula sakadang saking paguyuban seni jaranan Gagak Hidayat. Bijil saking Leladan Desa Semagung Kecamatan Bagelen Kabupaten Purworejo kepareng. Nyuwun kepareng pamit kater ingkang hamku ganti kula Gagak Ibu Istiarti sekalian. Seklemah pembilanganipun kula sakadang paling-palingipun seklemah kirang subuh sita talam sulangin kula matur. Saha salabawa sipinapun nyuwun gunging pangapunten sampuraken sami. Donga dinonga panjang iswa sanes sasana saged pinanggih malih piterangan dirgaya yuswa panjang iswanipun sanes-sanes saged pinanggih kanthi pinangan rahayu kalis tinebik ing beda menapa amin ya rabbal alamin. Matur sepanuwun katur ingkang hampu ganti panjenengan Ibu Setiarti panjenenganipun Bapak Tian Duho Bapak Wagimin ingkang sampun paring rezeki dhateng kula sakanta. Tentunipun kula sakanta saged paring menapa-menapa anamung atas mangkaten gelar putahipun saking kesenian Gagak Hidayat ingkang wiji saking panjenengan dipun pandhegani dening panjenengan Bapak Sudiono ugi dipun restui panjenengan Bapak Marina saking kula sakang pangaten atakan gue sepanuwun kadang-kadang teman-teman YouTubers yang hadir di kesempatan siang hari ini juga Astia Audio Sound System. Akhir kata bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo yo Pak Dani top yo ayo kita goyang bareng bos. Aduh lolo iki lo penyanyi
untuk ngerti cara aja dia tinggal ganti paten ngerti murad asik ayo baku monggo Pak Dik sing eling Dik sakit iku budaya